kulas rencang seniman lan seniman manunggaling budaya seni warisan sing parawani warisan sing nenek moyang sing nenek moyang marang Gusti Kang Masuci Kang Maulas kelawan asih Kang Maulas kelawan asih mugi Gusti nang tayungi polas rencang seniman lan seniwati Amira kolor turu bareng nyetel YouTube nyuwun restu ingkang pangestu dada jembaring pangapura maklum manusa ning dunya panggonane lali luput lan salapulanipun kula rencang nyuwun agunging pangapun seniman lan seniwati manunggaling budaya seni seni sandiwara lingga buwana para sesepuh sedaya ingkang dipimpin langsung dumateng Mas Asep Kurniawan pimpinan jemplang-jempling anak tangis kia layung-layung duduk tangis wong lara kenang penyakit nanging lara pikir selawase lara batin saumur kulane masih kelingan sugeng ramudu mateng mamaku kula turi sugeng basuki kula turi nembe kepanggi mani mamaku mama tuan rumah dewek minangkani mamaku so bali dewek tuan rumah sing paling enak sarang ibu kue keding minangkani sing nyakseni aja lali selawase sarang mama ulis mama ulis mama ulis mama ulis